Alhamdulillah. Alhamdulillah hasilnya mancing polo neng spot temburi nih Mbah Grinding karo master buriku ki master mana ya polo kalau di belakang Mbah Grinding dulu, belakang Mbah Grinding lokasinya. Saya tekok pakane pelet dulu. Pelet min 1. Terus iki cacing polo. Cacing. Iki ombyoane, ombyoan. Pakai angka 7 aku. Ini kan enek sing nyai masukan. Aja kur dalane wae, kala-kala hasile. Ngono pala iki. Ini dalane lagi bar tak upload. Ya ta. Iki cuacane ya cerah banget, mendukung. Entul-entul iki lho, entul-entul iki. Entul-entul iki. Lokasine ngene iki. Spotnya ya kene iki. Isi tintel-tintel pala. Saya tangkap. Iki jam piro iki? Jam 7 enek. Tas beli asliku ya. Iki hasil. Pakai semene olah. Duh, apa iki? Iki Pak, apa iki? Sak nyari kan. Iki. Ngene ya, Lur. Kak info iki. Lokasinya sahdu, tetap sahdu. Tapi yang lempari rada sulit ya. Ini sarwet akasia. Ayo tentang merapat. Sik tak ngentas ki goyang-goyang ki sing ijo ki. Tantase sik iki lho. Hasilnya makan cacing, ikan makan cacing hasilnya iki. Lur, nopo ning omah. Iki lho. Iki hari apa iki? Hari Kamis tanggal piro? 10 nek ora salah, 10 April. Iki lho, iya. Sak nyari iki. Rada peteng ta iki. Ada. Nyari ya. Iki partai 2 apa lho. Wingi kan aku review lokasi nih, iya ta. Ngomongnya nek sing kurang anu Pak. Aja kurang review apa kuwi. Dalane wae, mancingnya kalau mancing oke, langsung aku mancing. Ya, pancingku tak toto ning kono ki. Karo suhu-suhu ki. Mbah Kakung suhu-suhu mancing. Nggih. Karo suhu-suhu. Hasilnya ya lumayan polo. Kadang ini mancing ya anu polo. Nek mancing dulu apa? Rasane iki kurang piye ngono aku iki. Aku nek mancing olehan lho, oleh akeh lho dadi ra penak karo kancane. Lokasi masih sama. Partai pertama dik wingi jalani nang lokasi kene kita nyebrang kuwi lho. Nyebrang ngono kuwi. Engko hasilku tak sepilike hasilku. Mancing hari Kamis tanggal 10 ya. Terbaru video YouTubeku. Jangan lali di subscribe, di like, di komen. Niat memberi hadiah ya apa-apa, tak tompol dengan senang hati. Ngono bala. Poin bala. Wah, diserompot ke.
Iwa. Aku bilang apa itu? Wah, ageng nih, Bang. Wah, gede. Wah, gede, wah, gede. Iya tuh. Ora pernah aku karena. Wes, wayahe dikelon. Mulih. Mulih, Lur. Ikan tidak mau makan siang hari. Wes, mulih. Oke. Alhamdulillah. Alhamdulillah hasilnya mancing. Wayahe mulih sih. Oke. Wes, Lur, arep mulih sik aku. Oke, pancingku wis tak kelon. Iki hasilku mancing iki. Hasilnya mancing. Lumayan toh. Akung cek poin iki. Saya tak delok akung poin. Alhamdulillah. Ini ya Lur, iki hasilku mancing dino iki. Iki tak keloni mancingku. Terima kasih sudah menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.